semisal malih gede kula terpanjenengan Mas Un Ayah Bintang Bapak Bintang wonten dalem Plosorjo ya Mas Un Bapak Bintang dalem Plosorjo matur nuwun saking Mas Omeng dalu-dalu sore dino malam minggu berarti tek lecer senimbang longko dewek ngati mereng yemong kelak kelik pengen ketemu maning sampai ingsun montang manting kumpul riko bae ingsun seneng priya sing selawase mung riko sing tak goleki rina wangi riko kelingan maning mangsing ireng manis ingsun was kadek gendera liman akang katon di mata ayo duduk sanding ketemu maning baban dalu-dalu Sabtu sore dino malam minggu timbang lungguh dhewe ati mereng yen mok pengen ketemu maneng saben dina ingsun montang manting polare wae ingsun seneng wanita sing selawase mung riko sing tak goleki oh iya aku sing mbok goleki kok kene kok rino wangi tansah dadi ati ya ampun sakometek sayang kelingan maneh Dik iya Mas wong sing ayu kuning ingsun wis kadung gendro ya terus lilo trip reko katone moto ayo duduk sanding ayo ingsun reko mau ketemu Ngeling
kudu diteliti jaba lan jerone mampa priye ora kleru kabeh semintangi aja tumeh yen lakino dakabakjan ya eling ana ing burine iku durung karuan nyalang donya akiser sabar anak-anane warang wong kang ditresnane kodhok ning tergeler mati ya ampun ayo kanca ayo ayo sing rayetmu parang sama barang najan katon prasaja ning yatine iku durung kanyatan kudu diteliti jaba jarone kabeh kedatan